Sandi TB sedang dalu. Wiwit sing dalu bocahé bulimbo. Nggih, kok niki gentos pasangan meleh. Nggih. Mesti urusane dhuwit mesti diarani. Mboten. Nggih. Wong niki kan spesial. Wah, spesial. Ing panjenengan ingkang asta kula padose rencang ingkang anyar gres. Ingkang tasih murah. Boleh jenenge politik gak boleh seperti itu. Boten, Nyambut gawe bareng yo ditumpoko. Nggih. Leres jenengan wong kula teng mriki nggih boten pados dhuwit. Lah napa? Nggih apa artinya uang kalau kita tidak pegang? Wah iya. Gayamu cicilan BRI bojomu nangis ra iso bayar. Sorry bro, bojoku wis ra ndek BRI. Lha apa? Saiki melok mekar. Malah Wong sombong. Derene tepang Diwano. Nggih, Diwano. Nyuwun pangapunten salam, Om Swastiastu, namo buddhaya, salam kebajikan rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Riyen enten tak Srendro. Nggih. Tak Sentem. Leres. Elok ya enten. Heeh. Lah jenengan napa? Lok Bro. Boten. Lah napa? Dados tiang-tiang ingkang sampun sukses menika kula ingkang ganduli. Dados kula diparingi jimat asma Gandul. Oh, tak Gandul. Asma kinarya Japa. Tegese. Iki saking bapak kali ibu Gandul menika wonten merdinipun. Merdine? Pangapunten. Gandul gan kuwi ganteng. Dul. Ndul kuwi peduli. Dados kula teng mriki dikanthi kalian Mas Andi TB peduli dengan seni dan budaya. Karena seni dan budaya itu adalah suatu jati diri bangsa. Tinggalan para leluhur. Oke, orang bijak sudah mengatakan barang siapa yang meninggalkan dengan jati diri akan mudah terpecah belah dan juga dijajah oleh negara lain. Tepuk tangan untuk Pak Hadi Setiawan, matur sembah nuwun. Oke Mas, pinter omong ini saya mau seket loh Mas. Sumpah. Iya, ini yo digandani sing apik. Pak Hadi niku lho ngagem blangkon Yogjan. Lho, dak miko luwes kaya mengkono. Bagus. Lah jenengan kula Gandul mbangke blangkon kaya nyunggi takir malah ora. benten lho. Nggih. Gandul kuwi apa? Gan kuwi ganteng. Kadang Dul kuwi peduli. Benten kali niki kula nembe ngertos nek singkatane Andi TB. TB. Jenengan pun paham? Dereng. Lah niki TB T kali B. T menika telek. B menika bebek. Dadine Andi telek bebek nggih niki. Nggih. Kuwi ning kene magang. Waduh. Aku nek mondhono kono ya kalah neh Nek kok. bengi iki lancang meneh lho juraganmu telek bebek mati ritmu iki kan karek ning aku. Oh, gak bisu. Gak bisa. Nek apik ya terus, nek elek aku balik karo sing lawas. Sing lawas wis dijak komen. Main ning gone ingkang Kakang Mas. Kemudian milih sendalo Mas Cahyo. Sendalo. Alhamdulillah saged sowan teng jene Desa Lamong, Leres. Kecamatan Badas, Kabupaten Kediri. Kula teng mriki menung apal kalih tiyang teng mriki. Asal tidak mriki. Sering kula nek mlayu teng Kediri niku manggi rencang kula. Dinten. Lho. Kades lek Lamong niki rencang kula. Masya Konco Allah. Facebook Pak Harimau niku. Pak Haryono. Nggih Pak Haryono sing gadah kaya harimau. Wah niku dadi kades pun 3 periode. Hebat. Kula niku nganti apal teng mriki niku sing dadi carike niku putranipun piyambak Bu Fisti. Oh, kok apal banget. Apal sing dadi modene niku Carik Muji. Dukun pijeke Carik Muji, modene Sugeng. Apal kula tempat rekreasine Banana 1000. Apa kuwi? Dan 1000. Kowe dadak dicek. Ono dadak di Inggris nih, Kang. Dan terkenal Ora sampean karo Pak Lurah kok ketoke akrab no ada hubungan famili apa piye? niku termasuk kula kali Pak Haryono niku beda bapak. Beda bapak. Tapi liya ibu. Tunggal Mbah, ojo-ojo. Mboten tunggal Nabi Adam. Wah, niku matur sembah nuwun lah kula mau mampir teng kene dandan teng Polindes.
Wah luar biasa bangunannya apik, lampune padang, jadi ngeralok banyune belas. Kula nguruke dhewe kok ngerti saklare teng pundi ngoten. Lho kula pipis teng mriku golek banyu ralok terus kula mbeta obat. Oh, lara apa kok nggo obat? Lho obat ABG ini lho Mas. Ya ampun. Wah, matur sembah nuwun panggih kalih pepunden kula Pak Hadi Setiawan. Nggih. Wah niki kalih kula niki kados bapak anak. Nggih ta. Kula niku nek teng pundi-pundi niku panggih Pak Hadi niku masyaallah. Zaman Covid kula niku panggih teng kene anu Pak Semampir. Tanggete Pak Hadi lho Mas Andi badhe tanggapan kok mboten Pak sepi langsung kok dompet ngetokno dhuwit seret 300.000 Pak. Diparingi jenengan. Paringe kula matur sembah nuwun Pak Hadi. Dermawan. Nggih, kala wingi panggih teng Pare. Nggih. Lah kok Mas Adi badhe tanggapan to? Mboten Pak kasih sepi langsung ngetokno dompet seret 200.000 diparingke gucange. 500 bisa. Wah, nyantun kok blatere kaya ngono. Terus kok nang. Niki mau Panggih malih Nggih. teng alun-alun Kediri. Nah, Mas Andi, nggih Pak Hadi, badhe tanggapan to? Nggih Pak, niki pun wayahe rame. Lah kok ning dhuwitku 500 balekno dhisik. Kok lagi bane titik ta ngono. Karutang apal karo daerah Lamong. Apal? Oh, Lamong itu sebuah desa yang terdiri dari 2 dusun. Nah. Aja sembrono lho. Tenang. 2 dusun apa ae? Dusun Lamong kare dusun Lamilan. Iya. Nah, RT-ne 10. RW-ne 10, RT-ne 23, jumlah penduduknya 6.449, rondone 574 lho. Apal sing apalnya nggon rondo barang lho ora. mergo survei Pak teng mriki. Sampe iki dagelan apa sensus penduduk iso kaya ngono. Nggih ngapal sithik-sithik. Pelestarian seni budaya. Leres. Temanya. Leres. Nek tapi nek karo rondo iki ya aja disia-sia. Ora guyon Mas. Kok jeneng rondo kuwi wis ra duwe sapa-sapa. Heeh. Atine aja digek gelo. Heeh. Apa maneh mau gek kuciwa nek kirane kowe wis ra tresno mbok dititipno ning balai desa. Jadi pangan kan itu wong. Alah lah. Pamunten nggih macange Bulimbo. Wah, saestu lho kados kejugukan Gunung Sari Kaluberan Segoro Madu lho panggih jenengan. Sastrane Matur sembah nuwun Kitah Yokuntadi. Nggih. Kang sampun kondang sampun viral. Nggih. Mapan wonten ing dusun Desa Lamong. Lamong niki kula enten pantun. Pantunnya beliau. Kagem warga masyarakat Lamong lan sedayanipun. Masjid ini penuh dengan doa loh. Insya Allah berkah barokah. Nggih. Tuku lontong wadahi tampah. Cakep. Mugi-mugi wong Lamong pinaringan barokah Allahumma. Alhamdulillah. Tuku lontong lalapane krai. Muga-muga wong Lamong kathah rezeki Allahumma. Amin. Pisang kas. Biji kas. Tuku lontong jangane semur. Muga-muga wong Lamong kabeh panjang umur Allahumma. Amin. Selanjutnya Cak TB aja kalah. Pantunnya kayak apa? Seniman ini harus dikelihatan seni dan budayanya berkata-kata. Pare ana isone tuku lontong. Ketok nek arep ndongakno Lamong to. Ngepas Sing kreatif, tuku kendi dicampur genteng. Cakep. Pak Hadi, kula rokoke dereng. Senengane kok milang-milane wong iki lho. Lho ketawa. Lah nyapa ngilang timbangane kowe? Apa? Lah kowe iku mau nyemoni kowe. Kok nyemoni iki? Kowe mau tarikan ndongakno gawe Warga desa Lamong nganggo pantun. piye? Tuku lontong lalapan krai. Artine Wong Lamong kathah rezeki. ndongakno gawe Pantun. ngaten iki leres napa klentu bocah. Lho bener. Benere kon ndi? Lundungannya kiai kene. Kita tanda cinta kita kepada warga masyarakat Lamong adalah saling mendoakan. Nah, kuwi. gudange pantun nggih menika Bapak Ki Cahyokuntadi nggih Mas Yoyo. Nek jenenge dos pundi, Mas? Napa? Pantonipun ngagem Pak Andong dinane semua. Pak Andong. Artine kabeh kiai Lamong tansah pinaringan berkah barokah. Amin. Apik nggo pantun, Be. ngaten iki bener. Bener. Jenengan nate pirsa, kiai, alim ulama, ustad kok dawuh kowe nek ndonga gawe pantun. Nate pireng ngaten mboten? Ora. Lah kok sampean bener to ndonga gawe pantun? Nek sampean ndonga gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Kok bingung? Lah nyuwun sewu saiki apa nek gawe pantun imam ning masjid apa ora bingung? Kok iso? Mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim
Bismillahirrahmanirrahim. Aindatu tengah alas full a'udzu birobinas. Iki salat bare jam piro? Donga menika sing prasaja kemawon bloko suta apa anane penonton paham malaikat nyaket ora bingung. Oh, dadine rasa perlu pantun. Donga nggih pantun. Yen sampeyan piye dongane ya ra pantun? Duh, dongakno niku nggih sing bloko mawon mugi-mugi sedaya warga Lamong tansah pinaringan gagas warasan, seger waras adoh saka bilai, cedhak rejeki, ayem tentrem, slamet donya lan akhirat. Ngono kuwi wis cukup. Lah terus tambahi piye? Lah generasi penerusnya terus ya cutel. Ya muga-muga padha duwe anak sing lanang soleh, sing putri solehah Allahumma. Amin. Kuwi nek sing duwe anak Iya, dan sing duwe anak. Lah ya berusaha. Ya berusaha wong kowe kurang ngerti resepe lho. Lho ora duwe anak resepnya ya berusaha lo tirakat Niki, lho. Mas. Iya. Niki enten hubungannya kali kebudayaan. Budaya kan macem-macem to, Mas. Leres. Kula niku nate pikantuk resep saking Mbah. Carane duwe anak niku kula pun ngertos. Nah, iki aku perlu sinau lek iki. Niku wonten dua cara nyuwun sewu Pak Adi. Kalau mau punya anak itu harus pakai dua cara. Yang pertama satu lewat medis, yang kedua lewat alternatif. Oh. Terus Nek medis, Kalau alternatif, nek medis piye? medis niku periksa ke dokter kandungan, dokter spesialis yang mempunyai titel SPOG. Opo? Spesialis ogo-ogo. Lah yo. Aku ora ngerti obat takoni. Lah wong kene ya padha Dokter spesialis, Mas. kandungan. Nggih, mangke diparingi penguat janin dan juga penguat kandungan insya Allah iso melekat, iso ndang meteng. Kuwi nek secara medis. Medis. Lek alternatif. Alternatif niku diurut, Mas. Diurut piye? Diurut niku maksudnya Oh nganu dipijet. diurut kok dipijet iki lho. Umpama nyuwun sewu. Niki asmanipun sinten? Birgita. Mbak Birgita niki wis nikah 5 tahun 10 tahun kok urung duwe anak, akhirnya gawe jalur alternatif. Niki diurut. Carane urut. Di nganu diglonyori nggo minyak. Ora. Gede. Diurut ku maksudnya malam pertama karo bojone, kedua kowe, ketiga aku, keempat Mas Cahyo, kelima Pak Hadi terus Pak Haryono. Mesti duwe anak Mas iki. Sumpah. Enggak aku lah nomor 4 gak. Oh, jenengan bisa ngarep kok. Kowe iki nek omongan senengane sembrono celometan, iki seni budaya sebagai tolak ukur tuntunan. Tontonan ya iso dadi tuntunan iki ngoten to Mas Cahyo. Dadi nek omongan iki ora kena saru-saru. Apa maneh sampean di hadapan para lenggah piantun agung, para piyai agung yang istimewa, mulai saking tingkat provinsi nganti tekan daerah desa. Wah, Dinas Kebudayaan ingkang makili Bu Leslie Bu Leslie tesih lenggah nggih. Bu Leslie tesih lenggah. Wah, Bu Leslie Pak Hadi lho menika piantunipun. titele wae esos. Apa? Sarjana sosial. Wah, kados bojo kula, Bu. Lho, bojone nggih titel. Bojo kula elek-elek niku titele nggih SPD MND. Wah, sarjana pendidikan. Saya ngomong sapa? Master Manajemen. SPD MND kok sarjana pendidikan. Apa? SPD MND niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Iku pakai 2 tahun terus Rak nek nggih contoh babar belas. Contoh nggih nggih. Nggih contohi Pak Hadi lho. Nyapa? Pak Hadi Setiawan iki lho. Nyapa? Lho, pemimpin yang sangat luar biasa. Wakil rakyat. Wakil rakyat yang merakyat. Betul. Manggone ning gone provinsi. Niki alhamdulillah iso ngei contoh ning gone wargane contone Bapak Haryono minangka Bapak Lurah sing biyen ra tau wayangan, hari ini wayangan, tepuk tangan untuk Desa Lamong. Lho, iki yo mergo pemimpinnya yang tegas, yang bijaksana. Kan bedane kados panjenengane. Nggih. Nyapa? Ki Cahyo pun tadi. Ngopo? Iki yo pemimpin pada pagelaran malam ini kabeh iki didorong saking doa orang tua dan dukungan seorang istri. Betul. Lah nyapa lho kok apik-apik Mas Cahyo wis ngerti nek Mas Cahyo itu dadi dalang aku wis ngerti. Lho lah ya. Lah ngopo? Lho hebat lho Pak Dalang pemimpinnya abot lho. Dalang kok abot iki sing ngomong sapa? Mimpin para yoga sinjeng, tukang son, tukang teror kabeh. Iki pimpinane Pak Cahyo. Ya, ya. Saking ngoten to nggih. Nggih lho. Nyuwun sewu Pak, kula tak tanglet dalang niku abot napa enteng? Abot. Lah nek abot nyapa bengi tanggapan. Lho, Iya to jadi. Nek abot niku diselehno nek enteng digowo. ora ngono.
kula niku lak dadi kanugrahan saking Gusti ngantipun paringaken dumateng kula menika iso ndalang. Betul. Kula syukuri. Akhire nggih mayang niku abot kaya ngapa waton iso gawe bungae tiyang kathah niku tegese dadi pahala. Abote nggen pundi? Lho, wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil nyambut gawe sewengi. Lah mangsane yoga niki mboten nyambut gawe. Yoga niki nggih nyambut gawe, Pak. Ning enek sing kurang. Napa? Mripate padha nyambut gawe ya, ya kaya dalang. Nggih. Kupinge ngrungokne. Nggih. Lambe penggirong kaya sing kaya kuwi kan enek ya. Nyuwara, nggih. Nyuwara, nggih lho. Terus Ning yen pengrawit kakinya diam, yen dalang tukang jaipong niku sikile nggih obah, Pak. Nek ora dipenyet uli to bam bam bam, ora iso bem bem bem. Abote nggih pundi jenengan dugi mriki nggawa debok ora? ora. Lah enteng. Wong teko rene ra usum-usum debok karek dok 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 dok. Oh, 90 yuta. Dok dok dok. Oh, 100 yuta. Abot apa enteng? Ya abot tetepan mergo aku nggawa cerita. Aku ki sutradara atau pimpinan pertunjukan. Dadi sukses utawa orane wong sak panggung gumantung dalange. Gawe cerita. Apal mboten? Apal. Enteng apal kok. Nek ra apal kuwi abot. Urung lek menyampaikan wejangan-wejangan ketua paman satrio sing apik kudu sepi pamit rame gawe. Seneng tetulung marang kepadane murid, men uripmu piguna tumraping nusa lan bangsa. Gawe kata-kata ngene kudu apal. Kudu apal. Kudu apal. Dibayar mboten? Dibayar. Ya enteng dibayar to, Pak. Nek ora dibayar kuwi abot. Kuwi jenenge Jer Basuki mawa beya. Maksude Tegese kelakone Panjaka kudu mawa pangorbanan, gandeng aku wis rekoso, imbalan kebijaksanaan yang terbaik oleh Bapak Hadi Setiawan. Akhirnya aku didhawuhi mayang menghibur masyarakat Lamong. judule napa niki wayangan? Lho, Judule lagu Wahyu Katentreman. jenengan iso nglakoni mboten? Ya iso. Enteng niku, Pak. Kok ngeyel niku. Pamunten Mas Yoyo pamunten. nek ra iso nglakoni bingung niku nembe abot. Ning Wahyu Katentreman iki versine akeh. Piye carane ning iso beda-beda. Sakit mboten jenengan? Iki lakon iki beda karo sing wis-wis. Sakit apa mboten? Yo kena iso tanggung jawabku. Ayo enteng. Sampai kok ngeyel to, Pak? Kula belani iki. Ndi Andi, Dalem. kowe tau ngemut mercon bledus ning tangkemmu. Nesu jenengan iki Lah sampe nyepeleke gaweane dak. boten nyepelekne, Pak. Kuwi arep bela apa? Engko sik to. Kowe iki lho ning ngene iki lho melok sapa? Melu sapa piye? Kok ora mikir ora sadar diri lho. Sadar diri. Omahmu Tuban. Heeh. Aku mbloro mobil, mau kenake Mas Yoyo. Heeh. Kowe teko kene iki lumantar Mas Yoyo, padalang. Wis ngerti. Mati uripmu iki tergantung karo Pak Yoyo. Mau wirang-wirangke mau isin-isinke. Kok iso mati urip tergantung Mas Yoyo? Lho, sing nyekel bayarane sapa? Sing tekan bayarane kene. Pak Yoyo lah yo, meneng nganti Pak Yoyo gelo kowe ora dibayar. Kene mek nyekel tok sing bayarne iku Dinas Pariwisata Kebudayaan karo Pak Hadi. Ning diliwatne aku. Lah nggih cara tuku mobil jenengan niku makelar. Aduh, Kok sing ngeyel iki? Dia apa boten nyuwun sewu? ora beda karo makalah beda. Loh, nyuwun sewu. Piye? Sing ngebel kula kan jenengan. Aku. Mas tanggal 22 wayangan ning gone Lambong Bagas Kediri. Nah, Kan ngomong mboten ana. Saged sing ngebel jenengan. Nggih. Sing bayari sinten? Sing bayar yo panitiane liwat aku. Lah iki jenengan liwat hitungane sampean ki Bang Mekar mung diliwat kosong. Lho kok Ah, ngene? ini syukur jeblak aku ora trimo lek carane ngono kuwi. Ora trimo kula dereng menehi kok. Lho sik. Kowe tak kandhani sebenarnya ya, Nggih. sebenarnya panitia EO itu telepon ke saya, Betul. utusan saka Pak Hadi. Nggih. Pak Dalang komplit sak dagelane mangke pelawak sinten kula nderek kemawon. Leres. Lajeng kula usulke Nggih. dagelane Cak Andi TB. Lah kok pamane sing tak usulke dudu sampeyan. Bengi iki sampeyan merongos ning omah. Ora mungkin. Lho ora mungkin. Mergo bengi iki sing nganggur karek aku tok. Iya nek kita dapat gelem ra gelem ya aku karenan. Sampai ngraso milih. Iya, iki bener kan. Arep milih konek wis karo Mas Kako. Iya. Jok Kluthuk wis karo Pak Minto. Gak percaya lho. Lah percil tanggapan kegene Pak Eko. Kan sisone sapa? Mondol. Heeh. Mondol karo Yudo. Sampai gelem ra gelem pilihane namung kula nggih apa boten? Iya. Nah, Kula gandeng kowe tak pilih ayo kita chemistry. Lah. Bersatu, aja saling merendahkan. Contohnya Bapak Hadi Setiawan. Piye? Nek kula ibaratke panjenengan iku dadi pamong. pemimpin. Pamong. Lah iso Perwakilan rakyat itu
wakili rakyat bukan pemimpin tapi pamong teng kebudayaan. Nyuwun sewu kados Semar. Semar niku lak pamong to. Ora mung mamongi mimpin kawula cilik tapi juga pamonge para satriya Pandhawa. Padi nggih ngaten. Bukan hanya menyerap aspirasi masyarakat tapi juga mengawasi jalannya roda pemerintahan. Leres apa mboten? Leres. Saniki kula takon. Pripun? Punakawan ngertos mboten? Lu ngerti aku dalang. Sinten mawon? Semar bareng itu Bagong. Punakawan sing tugasé abot dhewe sapa? Semar. Lho kok saged? Lah bapake mimpin dhek, mimpin anak-anake, mimpin wargane uga ngayomi karo para Pandhawa. Aduh, bener lho bengi iki Pak disalah. Piye Pak? Nyuwun sewu Punakawan ngertos? Ngerti. Sing tugasé abot dhewe sinten? Semar. Kok iso? Lah kuwi bapake bareng itu Bagong nuturi karo anak-anake lan uga nuturi karo para Pandhawa. Aduh, aku sing karo Mbah Sukron Suwondo yang paling carane iki. Aduh, jatuh martabat. Kowe aja nyandra-nyandra bapakku ngopo karo bapakku bareng. Semar ki abot lho. Ilmune jenengan aduh kurang jangket oleh nyerep ingkang Sampe rono. ora ngerti wayang, lakon sing akeh magepon karo Punakawan. Mesti Semar mbangun kayangan, Semar boyong, Nggih. Semar bangun jiwa. Biyen erane Pak Harto, Semar babar jati diri. Selalu Semar Bangun niku abot. abot. Punakawan sing tugas abot niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Kok iso? Lho Bagong riwariwi Surabaya Tulungagung, Kediri Malang, kulo penumpang gendiko ora tau sambak. Renak keprodasmu kowe. Kok jenengan nesu niku? Kuwi bres. Lah jenenge bes napa? Bagong. Apa eneng bes Semar? Kok ngeyel niku lho mesti. Gacok sisa lho ya. Dalang padake karo bis iki lho. Ning Punakawan sing sugih dhewe sapa? Punakawan sing sugih dhewe Prabu Puntadewa. Kawan. Punakawan iki Semar Petro Bagong Gareng. nggih anu to Gareng anak barat masih sugih. Ora iso. Desa sugih sing dhewe sinten? Semar. Lah kok saged? Duwe toko Mas Semar nang Tindi. Wayang sing gone omahe ra tau sepi sinten? Semar. Kalah Semar iku sosok ana sepine. Kresna. Halah Kresna sosok tinggal arisan bring sepi. Ra ngerti to? Ngerti. Wayang sing omahe rame dhewe niku Baladewa. Kok iso? Oh, Baladewa saniki barange ayu-ayu kabeh, Pak. Tadi kecil wah tenan ora lampu kelut-kelut. Lambemu semua. Pasti bisa kalih boten percaya kalih kula temen. Iki omongan wis sak kowenake dhewe lho. Baladewa ora wame Pak kan kae, Pak. Dan anak Wantosene kalah, Pak. Kira kok Lho, kowe boten percaya jenengan tak ngerti lho. sapa? Lho, iki nek wah piye Lusi Brahman. Lusi Brahman niku pegawai negeri, Bener. bengi tanggapan. Tapi nek mboten mayang, niki tegene Baladewa, Pak. Usaha Kowe aja menghina lho kowe. Saes. Fitnah lho kowe. wira swasta, Pak. Ngopo? Bakulan es. Kok es? Es mari Mas. Piye lho? Dadi nek wong lanang liwat, mari Mas. Langsung kasih wanita, coba kaya kok. Duduk, duduk. Alhamdulillah sehat seger waras. Mereka ndereke Pak Cah lho. Wilujeng dalu Bapak Dalang Ki Cahya Kuntadi. Sugeng dalu Mbak Lucy. Alhamdulillah langgih pinaringan sehat to ya. Pangestu panjenengan tansah pinaringan sehat. Alhamdulillah lantaran panjenengan kula saged sowan wonten mriki matur sembah nuwun rezekinipun. Sing sae jenengan niku matur nuwun kalih kula. Aja kaya wingi jenengan pas sing kaya gemuk niku. Oh, sinten to? Andi Ubit. Kalau jenengan mari Mas ngono. Luwak niki ta? Luwak. Kok luwak piye to? Lah kok mboten luwakan pripun wong lintune putih-putih kek raine kaya gemuk. Ireng yo ben. Penting gak pinter. Nyuwun pangapunten sing rawuh menika. Wah. Menika para pimpinan-pimpinan daerah yang luar biasa. Ingkang saged menyatu dengan masyarakat. Kagem contoh menika Bapak Hadi. Setiawan. Bapak Hadi Setiawan, piyane sampun karismatik. Manunggale Piyane kawula sabar manunggale kawula Gusti. Saged kagem dados contoh masyarakat. Alhamdulillah. Lebet Pak Lurah Lamong ya Lebet Pak Lurah Lamong, Ibu
Kepala Bidang Kebudayaan Pariwisata Inggih Ramo, Keluarga Besar Dinas Pariwisata Provinsi Jawa Timur, Dinas Pariwisata Kabupaten Kediri khususipun Bokong. Rai ditabrak bis Bagong. Nyuwun pangapunten leres atur panjenengan menika. Kula wau kok selenting-selenting kok mireng mboten tek penak ten kuping napa? Kula ngendikane napa wau germo. Jenengan teng Baladewa ngoten. Jare jenengan teng mriku senengane parikan wiyan. Tanjung Perak kapale obong. Tanjung Perak kapale kobong. Monggo pinarak kamare kosong. Terus aku liwat karo jawab. Tuku duku katetan ngomong. Mangke kula mriku kali Pak Haryono. Ora beli mojak iki lho. Pak Lurah kira survei. Boten anu guyon kula ngertos elek-elek katen iki titele hebat lho Mas. Kok elek-elek biayane cantik kok elek-elek. Nggih, cara ibaratnya Kaya rupamu bagus-bagus cara cerita Kediri sing kondang niku Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekar Gadung Indonesia. Sekar Kaji. Nggih. Nggih, titele Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Boten son hurut. iya lebuni gundul. Apa? Nesu sampai aku ning kene iku teko iku aja nesu. Tapi kan mau bilang goro ki ngalem bono lho. Aja kaya ngono kuwi. Sing dene kicak yo Puntadu. Kuwi dalang kondak Puntadi. Lho, kanthi rupamu malih karo muni Pak Puntadi kalian Puntadu. Gila. Mas, Napa? Kuntadi ambune iki lho. Kamu enak Kuntadi niku. Lha karma sing kok tampa kok. setajane wis arep Nek nyelan yo le nyun sewu. Lho, lho wangi to? Ambune apa? Ambune anu tok iwak pitik aku renang iwak pitik yo. Iya, iki lho wangi awakmu. Lho, wangi to? Oh, iya itu mambu. Sinden saiki ki ora enek sing mambu. Kabeh iki perawatan. Perawatan. Sinden kuwi yo. Raup kuwi yo nggih cuci muka. Facial kuwi lho gawe keren sing larang. Halah gawe krim nek karo bojoku ya ora ana apa-apane. Kowe adik skincare nyuwun sewu elek-elek bojoku nek kemu iki gawe banyu aqua. Sing gleleng men. Loh, saya itu menjaga kebersihan, Pak. Nek adus iku ndamel sprit. Raupe mawon Fanta. Cawik niku ndamel ale-ale, Pak. Nek berang-berang dino bokonge dirubung semut. Oh, tapi lowegi, Pak. Ora percaya buka sih. Benjing ndamel ale-ale ya. Pas saya mesti sawo meneng, Pak. Ora sudi. Rono Lah ndamel apa? Ora wis banyu biasa. Wah, biar rasanya ra ono. wis sabar dina sepele gak apa-apa bulusi. Saman jare abape mambu aku duwe cara ben abape ra mambu. Ora enek apa? Dinget Ora ono. Sayu. Sinden kuwi sing mambu kabeh. Ambune wangi. Masamu sinden lagi gepres. Metu mutiara. Ora ngerti kowe keringete sinden iki lho. Ngerti sinden metu ali-ali. Bloboke mawon kape lho, Pak. Gebres sing metu mutiara iki dadi apa? Sinden masa kini kok. Tapi yo kebacut kok keringet kok minyak wangi. Mbok disesuaikan contohlah Bu. Yo, apa? Aja ditutui. Citra Pertiwi. Bu Leslie Bu Leslie Asma Kinarwa Joko. Leslie niku saking ibu, Li saka bapak. Aja sampe lar katene lho. Kok ya kok Ora sungkan karo Bu Leslie sombonge kaya ngono. Ibu Leslie lho, sekarang membuktikan bahwasanya zamannya emansipasi wanita. Nah, betul. Seorang wanita juga bisa menjadi sosok pimpinan gak kalah mbek wong lanang. Kok mbok padakne mambu. Wah, tangane sak gedang nek mau amper. Wis ora Ngono kuwi dene wong wadon ki ya rasa. yo ora iso, kok iso tetepan wong wedok kuwi masuk emansipasi wanita, tapi dalam Al-Qur'an seorang wanita itu derajatnya di bawah laki-laki, manit lelaki itu adalah presiden rumah tangga. Terus mboten Mas. bener. Pinter ya Mas, rupane kaya jen ritek ya iso. Ra'in sakartum apa Mas? aku balai kapatung ina ada bila sadik Syukur sepenting ku syukur aja kok maido karo wong lanang. Wong lanang nyambut gawe rina wengi gawe sapa wong wedok.
Paham ora kowe iku? Tapi wong lanang ya sing syukur karo wong wadon. Pasya wong wadon kuwi gedine sak cakruk. Lek wong wadon kuwi dadi bojomu kudu mbok alembono Lho nek sing kuru nyapa rabi golek selemu. Iya to iki. Ya mas aku mbiyen ya kuru. Iya potonganmu kok celengan Semar lho. Ora ngerti bapak hati karo ibu iku lek pengen golek bintang tamu terseksi sak Jawa Timur ngono lho. Yo makane undang Lucy Brahman. Nggih. Ngono. Tak yo sindane bergitar bodine kok gitar Spanyol. Sik kalah langsing karo aku. Lah lah potonganmu kok sepeda motor NMAX ngono kok. Apa? Anggrena terus meke-meke. Kok Kok sing rukun dene to jane kok sok. Nyelani dia nggih. Menika wonten nawala kepada Ki Cahyokuntadi dipentas. Saya adalah fan berat wayang Purwo khususipun Ki Sukron Suwondo rumiyin nggih. Dengan ini saya minta tembang atau gending antara lain Sri Buning, Kembang Kopi Nyidam Sari. Nggih. Saya singkat sisa. Nggih. Sing maca sampean nggih. Kira ruwet ya tulisannya. Nggih. Sugeng dalu Mak Cange kula penggemar wayang kulit siapapun dalangnya kula badhe nyuwun gendeng Gede. oh aksara Jawa niku nek ilang wulune ora iso muni iki Endi wulu endi mule? Masa disubut bol kendang to tak ngono malah ngeslot Ada kekowe lah. tak kei wulu Baleni. kula nyuwun gendeng alah ceblok tak kei sing akeh ya dulu kula wulu sing akeh iya kula nyuwun diwut kakek kula badhe nyuwun gending gubuk asmara sesideman oh nggih matur suwun saking kula Bungsam Pak Bungsam. Bungsam Nggih. niki Sing minangkani Mbak Lucy yen gubuk asmara jos dek. saestu Tenan. Sangat menjiwai. aku pau sruning riyen Niku Bu, kata Sriuning. Iki kersane rukun anu Mas Yoyo. Pripun? Diketoprake mawon. Oh, siap. Kersane ketinggal rukunipun. Oke. Yen wis siap ora wong Tuban? yo siap Ngelakoni Sriuning ya? Sriuning. nggih Oke. Kowe dadi Sriuning. Dadi Sriuninge kowe. Wis sapa ora? Halo. Lah kok malah ning kono lho? apa Kowe dadi Wiratmaya. lho iso Wiratmaya kok lakone kuwi Sriuning. jadi sruning sapa Kene. mau lho Aku ya sudi. yang kok kuwi Tak koyo rupane kowe koyo wedhus. Oh gekerne yo yo. Iki tak koprane ben rukun chemistry-ne ben petuk. Manut karo sutradarane, Cak Gandul. Iya toh. Kene Sriuninge, kowe Wiratmaya, tekomu keri kene ben rasan-rasan ben udarasa. oh ngono Ning gone Taman Kaputren. heeh Pun ngertos? Di ya. nek ngomong aja banter ki gedhe Sriuning ning gone taman iki udarasa. Udah. Kok udah iki piye to, Be? Udarasa. Layak ke bener nek germo. ngene lho kowe rasan-rasan ning Taman Kaputren terus aku teko Iya. begitu aku teko terus kowe ngrangkul aku ngambung aku tapi aku ora gelem Ora ngono. Sing wibawa ora gelem to. Ora ngono kaya. Rodongane lho, rodongane. Mas. Rodongane. Bersam ketupat sapot manggal. Sampean. Biasane oh. Ya, aku angen-angen ya. Wis siap-siap. ya Mengko nek kono wis angen-angen kowe langsung teko. Bisa Sriuning. Eling-eling. Ya. Apa bisa aku sesandingan karo bisa sih Kose. Kose. aku sampe metu Kene ben ayang omong-omong dhisik apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Kok nek kene sampung kowe gek muni bisa Sriuning ngono. ya ya Ketinge dipasne. Apa bisa aku iki sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ing alam dunya iki ora ngomong liya nek atiku kejaba Kang Mas Wiratmaya. Ayo, Wiratmaya. Wiratmaya. Ning endi to Kang Mas Wiratmaya? Kok gak teko-teko to ya? Mendak kene bungae
ya. Menyang boyo bungae rasaniku lek bisa sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya. Bisa Nyai. Wiratmaya sing nyosor. Diajeng aku kayak salah kamar gitu. Sakek gunae lho. Bunga-bunga ngageti Wiratmaya apa Apa nek Wiratmaya iku sing ayu, sing halus. lek Wiratmaya ne kaya Pak Dalang ganteng lho Wiratmaya mripate becik, mosok brangone mendelek kok sing apik. Ya kudu diterimani iki apa? Karo kok malah genteni mondol iki piye to iki Lakone, diajeng Sriuning. Tak sengaja teko. Wah, action sih. Ning pangkene. Aku sowan ning taman kabeh ya. Mula saka kuwi diajeng. Wah, gagah nih, gagah nih. Diajeng Sriuning. Tak sengaja tak koleng papan kene. Main urip, aku kamu main urip. Gitu. Kangenku tanpa pomo mergo aku kapeng karo sira. Sing ngenani Mas Leo ae. Ganggu. Mas ngene Mas nggih. Iya, ambil kulino susu budaya. Mas nggih. Terus ini urung nyawi berapa? Mas. Nah, lho rungokno kentongan kaya ngene iki. Aku tak perlu belajar. Tak tok tak tok. Kang Mas Wiratmaya. Diajeng Sriuning. Ngene lho, kentongane ngene iki. Oke, Pakde. Ora telek. Masa tumen Wiratmaya karo Sriuning kok suwoyo-woyo iki. Ini nggak apa-apa. Boten sakene iki. Aku salah Yo terus. kleru kabeh to. Sing pas apa Contohnya piye piye sih? Aku sing ngentoki tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Wis Wiratmaya kuwi, he. Wis ngundang ketoprak ora? Mayang koro iki kok Kurang ajar. madang kara. Madang kok iki tolak ukur. Ojo iki sire ingkang sinuwun Kang Mas Cahyo Kuntadi so Ibu Kesi. Toprak kaya ora toto. Pal, nopal. Nopal. Warai. Tulung dulur timbangi. Kowe mbayari kok piye kok ngongkon, he? Sing apik apa ra isin karo doyi? Doyi pengibet. Oke, dadi pengendang iki.
diajeng sining anu niki gandrunge sakare ta nggih? Enggak, karek kerane aku, tapi tenanan iki. Pelok. Diajeng sining. Kula wonten jawab. Tak sengaja teko ning Taman Kaputren kene mergo ana 5 perkara kang bakal tak aturke. Perkawis menapa menika Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dene kang kaping yo wong kang saleh kumpulana. Surat Al-Baqarah. Iki tambah ati lho ngawur. Iki wong padha pacangane kok malah Lanang ngono lho. rukun Bose iso. pripun, Mas? Aku kangen kelawan sliramu. Mosok lanang karo lanang kangen. Iki karo kae lho maksudnya. Karo kono. Mboten saged dong Mas, ndak duwuh iki Mas. Terus pare-pare Pelok. Ben ana nuansa beda. Iki lho pelok iki lho Mas, pelok 6. Waduh ngerti men barang. Luluruji. Kok ya apa lho? Gaji ya. Pelok ya. Laku ora pelok. Ora sing ben anoman obong. Anoman obong niku Mas Asmara Dono ya. Oh, ripane. Nggih. Gelem. Duh, tibone iki. Kowe tak rapi. Nah, tibone iki. Diajeng srine. Waton aja njaluk bondo. Sandang pangan golek dhewe. Panas atiku. Aku ngeslot bandanono. Oh wedoan sobek aku nggih ndek bojo ngono. Aku turu kelonono. Yen kalah aja nesu. Wirat moyo inggal bongko. Tapi lo gak gue tuh Pak. Lah mosok kowe koyo ngono Kata-katamu yo jatuh wah pelok kirana sih bener. Dia jeneng srine Kula wonten dawuh. tak gandrung sing romantis ya. Inggih. Kersane Pak Hadi iso seneng penggali. Saged remen manahipun Sampeyan Bapak Mas Hadi. Indronipun. Rukun Islam Karbo apa? Bawa pepeling sing katresnan lho. Si Jeman yo kena gede. Gimana kok Idam Sari yo kena. Apa si luning lagune si luning. Urung tau dikepruk sidan kok. No. Sinebut pahlawan putri. Nah, ngono ya to. Diajeng. Wonten apa Kang Mas? Dawuh Kang Mas. Apa pancen kowe tresno marang pun kakang? Sumpah lair tuh musik batin aku tresno karo slirane lho Kang Mas. Wong ayune kaya ngono. Apa kena tak ugemi? Pasen toh sampene gundul tapi tresnaku lair tekan batin. Kuwi tenan ya wong ayu. Iya Kang Mas, aku wis pasrah lilo mau apa-apane gelem. Oh iya. Mbok enggak diapakno ngono. Kang Mas, aduh iki lho, aduh. Sinebut pahlawan putri Sri Kuning Mustika Tuban. Boten nyono, boten ngira swanten panjenengan endah saestu Kang Mas. Apa kaya ngono dia? Iji. Jagat tepung gelang anggonipun kakangmu padi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora liya ya mung kowe wong ayu. Sulatur panjenengan menika Kang Mas. Apa ning atimu isih ana papan panggongan kanggo nandur wae katresnanku diajeng. Batuk. Guyune iki siji aku. Wibawa. Ngono. Truk Juk prangkung Bojonegoro Bebelo Wirat Moyo
upama kowe kelakon dadi karo aku kowe nyuwun apa Diajeng? Kula nyuwun ditumbaske mobil Kang Mas. Mobil Nggih. apa ya kelakon aku rene ngebis aku rene ngebis bakon tuku mobil dia sapa Kira moyo sing sembodo. lha pripun upami jenengan Ayo. cara niku Kang Siratoyo, benjing lek bebrayan kula jenengan pundhutaken mobil nggih Kang Ojo kok Mas. mau mobil nadyan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan tak rangkul kanggo kowe. Estu atur panjenengan menika Kang Mas ya oleh bunga. Diajeng Sri Uning apa kok kowe gelem dawuh karo aku kowe nyuwun apa Mobil ambulan. tenanan kok tenanan sing apik nyuwun apa Diajeng Paling rambut turuti. tak turut nyuwun apa sih nyuwun apa Ambulan ki momen mayit kowe kuwi ta. ojo nesu to kowe nyuwun apa sayang Tenang ora iki? tenang kowe nyuwun apa Kula nyuwun mobil tenang kuwi Inggih. yo gampang ben ditukokno dalange Diajeng ya iki mau gelem nukokno korban buat teman iku Sak telek. Kula pengen dipundhukne dalan sing wecok. dahar oh mangan Roti. kilo Wis ora sah, sida. Wis ora sida. nilai ya Oh, lanang Kuwi anakku lho kuwi. apa Anakku kuwi. alah putan jenengan Oh. wis kebenaran yo kok jaluk jual pae ya Wis gak usah. ora Oh, barang apa kowe gak seneng karo ambuku apa aku kurang wangi ngomong ngotot dia upama besok Kuwi jane uang apa bisa Egypte ora. ambuke wangi ya Terus dok rangkung bojo negara bela wirat moyo Sabar usum akeh nyamuk ya be ya. wekasan Sri Kuning gugur terus mongko mongko mustikane mustikane mongso Kula wonten dawuh Kang Mas Piratoyo. tak kira mbekon dengan kesemarasan koyo-koyo wis bisa angkat ya Santen ugi matur Kang Mas. basa kowe ayo duduk doang terus ke opo sak dadi undangan Inggih, Kang Mas. Sri Uning. Tak lusi rahmat hikm otarya ana raga